Kepada yang terhormat Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Yahya dipersilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha, jami'us sifatil ulya wal izzati wal kibriya, wassalatu wassalamu ala imami ahli safai wal wafa, qutbil anbiya wal awliya, sayyidina wa maulana Muhammadin khairid dawa likulli saqamin wada rahmatan wa shifa fi sirri wal jila, wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama. Amma ba'du, ayuhas sadatu sadatuna al-a'izza al-fudala. Ingkang kula hormati para sesepuh pinisepuh, para alim ulama, khususipun panjenenganipun akhina Al-Habib Umar bin Ahmad Mutahhar Ba'alawi, Al-Habib Muhammad Al-Habashi, lan pinten-pinten yai habaib ingkang boten saged kula sebataken salah setunggalipun, boten berarti ngurangi hormat utawi mahabbah kita dateng para beliau. Ugi ingkang kula hormati bapak-bapak saking instansi pemerintahan sipil TNI Polri yang selalu kita banggaaken, Bapak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun atau ingkang mewakili, Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa Mersi ugi utawi ingkang mewakili, mas-mas kita Banser, Ansor, warga Nahdlatul Ulama khususipun, ugi ingkang kula hormati keluarga guru kula murabbi ruhina Sayyidi Syekh Muhammad Abdul Malik sak keluarga, panitia penyelenggara dalam rangka khalipun Sayyidatina Maulatina Fatimah Zahra binti Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Banget pentinge wentenipun hal kenging napa kok dikholi Sayyidatina Fatimah. Ternyata jawaban ingkang sampun dipun jawab dening Sayyidi Syekh Muhammad Abdul Malik, sebelum muncul macem-macem simbah sampun bentengi rumiyin wenten keperluanipun Sayyidah Fatimah, khususe kangge bentengi putra wayahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saking tudingan-tudingan sing boten prayoga. Dan wentenipun khalipun Sayyidah Fatimah jawaban kangge dunia Arab khususnya. Dunia Arab niku sangat fanatik nang zaman jahiliyah ning anak lanange. Nek wong lanang ora duwe anak wadok, ora duwe anak lanang niku dianggepe abtar. Dados Kanjeng Nabi niku nggih nate diwadani abtar marga putra kakunge seda sedaya. Keadaan zaman jahiliyah nalika semonten nek duwe anak wadok niku nggih gengsi isin sehingga dikubur urip-urip. Saking mekaten Allah Ta'ala jawab dateng dunia Arab, Kanjeng Nabi diparingi keturunan saking putrinipun. Apa to Allah Ta'ala ora iso gawe keturunane Kanjeng Nabi teko putra kakunge? Ya turah iso. Ning kenging napa kok saking putrine? Kathah pendapat Habib apa wong turunane Sayyidah Fatimah. Kan turunan wadon. Menawi turunan lanang menika wajib, mestine Nabi Isa ya digaweke bapak. Tapi ten Quran malah Isa bin Maryam. Lan damel keturunane Kanjeng Nabi, Fatimah kagungan putra Hasan Husain, Hasan bin Fatimah Zahra Batul, Husain bin Fatimah Zahra Batul binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Rasul. Makanya dijawab dening Allah Ta'ala, sebab tiang-tiang nalika semonten madani dateng Kanjeng Nabi abtar, turun ayat inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal. Huwane kangge tiyang sing madani Kanjeng Nabi abtar. Dadi sing ngonekaken Kanjeng Nabi abtar niku abtar piyambak. Lho, ngoten niku. Dibuktikan bagian rasa terima kasih kita, matur nuwun kita dateng Allah Ta'ala, bagian dari matur nuwun kita dateng Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, diparingi pelantara jalannya matur nuwun nggih menika biwujudi Sayyidatina Maulatina Fatimah Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngekholi Sayyidatina Fatimah bagian syukur matur nuwun kita dateng Kanjeng Nabi. Lho, ngaten iki. Menawi Maulidin Nabi, matur nuwun kita dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulud menika wau dadi proses. Nek ora Kanjeng Nabi dilairake, mustahil ana sing diangkat risalah wa nubuwah. Anane risalah wa nubuwah badane Kanjeng Nabi dipun maulud akan. Nuzulil Quran ya badane Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul. Sebab dadi rasul ya melalui proses maulud. Sak piturute kita ngertos iman Islam sebab ajarane sinten, tablighipun sinten, tiyang ingkang dipun mauludaken. Nganti kita mendapat kehormatan saking Allah Ta'ala, diundang dalam perkawis larangan, diundang di kawis perintah, niku tetap kita mendapat penghormatan dan saking Gusti. Bukti ini si Bib bisane kaya kue primen. Menawi Allah Ta'ala maringi tuntunan akhlak wal adab, akhlak wal adab dateng sinten? Allah Ta'ala niki langsung memaringi petunjuk dan pitutur dateng umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La taj'ali du'a ar-rasul ka du'a ba'dukum ba'dha. Aja ngundang sliramu iki marang sepadha nira, marang kekasihku iki ngundang marang sepadha nira. Hebatipun Allah Ta'ala ingkang mulai, bukan sekadar perintah. Lho, ajibe lho, niki sing gawe urip malah nyontoni lho, ngoten niku. Allah Ta'ala manggil dateng para anbiya sanes-sanesipun bi asmaihim. Ya Musa wa ya Ismail wa Yaqub wa Ishaq wa ya Ibrahim. Tapi ten Kanjeng Nabi belas mboten benten kalimatun nida ya Muhammad atau ya Ahmad. Lurunen kate alif lam mim nganti tekan akhir qul a'udzu birabbin nas ora ana kalimah ngundang ya Muhammad atau ya Ahmad. Hebat. Lah niku panggilanipun dateng Kanjeng Nabi ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya mudaththir, ya muzammil, yasin. Luar biasa sing gawe urip. Umpamane kok ana wong nang maulud barang ngomong jangan berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan pripun, wong pada bae belih pan muni berlebih-lebihan. Padha mawon ora. Kok iso ngomong berlebih-lebihan? Niku nimu pirang perkara. Lho, aneh ben ajaib. Allah Ta'ala bahkan tidak cukup dateng asmane Kanjeng Nabi kemawon, bahkan sampai tekan suarane. La tarfa'u aswatakum fauqa sautin Nabi. Lah wong ten ngarjenge Kanjeng Nabi badhe ngomong cuawaan dilarang dening Allah Subhanahu. Cobi ten surat Hujarat nika. Berlebih-lebihan. Mboten cukup niku tok, asmane Allah Ta'ala sing 99 diantaranya diparingaken dhateng Kanjeng Nabi. Malah niki dadi makna laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rauf. Niki pun dimaknani dening Allah Ta'ala langsung. Sebabnya apa kok Kanjeng Nabi azizun sehingga melahirkan alaihi ma anittum harisun alaikum, sebabnya Kanjeng Nabi raufum rahimun bil lho niku luar biasa. Lah niki lah makanya Allah Ta'ala nimbali dateng Kanjeng Nabi. Ternyata setelah kita pelajari kalimah panggilan niku yarfa'u haibatil ummah, mengangkat wibawa umat dari tingkat yang paling bawah nopo malih ngantos dhuwur. Contoh sing gampang mawon, ana Pak Lurah umure isih nom tinimbang kula tebih. Dumeh nyong dadi wong tua. Alah ini bocah wingi. Tapi sadar atau tidak, setidak sekali-kali dipilih menjadi kepala kelurahan atau kepala desa, berarti wis dadi bapane wong sedesa. Ngoten mboten? Nah, kalau kita sudah mengakui bapan wong sedesa, senajan nom umure separone nyong umpamane, kita memberi contoh Pak Lurah atau Dik Lurah, Mas Lurah. Orang akan melihat kayak Habib luwih tua nemen dibandingkan lurahe, atau kayak ustate alim temenanan, umure seanake Habibe, tapi gene semono Habibe ngormati, monggo yi, monggo yi, monggo Ustaz, monggo. Orang akan bercermin semono kesepuhannya masih menghargai terhadap orang atau anak muda atau jabatan seseorang yang sudah diangkat menjadi bapak desa. Bagaimana masyarakat yang lainnya? Orang lain akan menilai, ya Allah, semono hebatnya kepala desa ya, wong desane pe semono ngundange Pak, Mas, Dik dan sebagainya. Berarti ora kena dolanan kepala desane, wong-wong desane pe hormati nganti semono. Coba nih. Bagaimana terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Kalau umat ini sudah memanggil kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina wa Maulana Muhammad, baginda Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disinilah kewibawaan dunia Islam akan terangkat luar biasa. Contoh malam hari ini, pengajian semono hebatnya anteng, luar biasa. Orang ono sing ngobrol dhewe. Orang akan melihat kae kiyaine bae sing mulang ning pengajian, ora habibe ora kiyaine, pendengarnya saja, mustamiinnya saja begitu hormatnya luar biasa. Ki tak pai ngerti ya, kon kabeh aja main-main karo wong Islam, kae deleng karo kiyaine pe kaya kowe. Begitu takdimnya, begitu hormatnya, wis aja senggol-senggol ning nabine, ning kiyaine pe hormate kaya niku. Inilah kewibawaan dunia Islam. Sebab napa? Ngundang Sayyidina wa Maulana, ngundang kiai, ustadz, Pak Lurah, Pak Bupati, Pak Presiden. Beda politik, monggo. Beda baju, silahkan. Karena beliau sudah menjadi bupati kita, tetap kita memanggil Bapak Bupati, hormat, Bapak Presiden, luar biasa. Inilah kewibawaan bangsa Indonesia dalam mengangkat keindonesianan. Sepele ketingali. Aja ngomong terus manusia biasa. Lah nek Kanjeng Nabi manusia biasa, njur awake dhewek apa tuh nih? Yang patakon kowe regane itu kepriwe? Nggih mboten? Wis muni manusia biasa lah, kok tuli apa? Njaluke pada. Lah niki ora mlebu akal. Betul wonten ayat. Qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya, leres niku ayate. Tapi ingat, benten tahsis. Qul innama ana basyarun, basyarune Rasulullah. Di sini ada kalimah makom basyariyah. Ingat, harus ada tafsir yang beda. Kayak contoh wau sing diterangaken. Basyariyahnya Rasulullah tidak meninggalkan landing dan take off-nya. Basyariyahnya Rasulullah tetap rasulun wa nabiyun wa mahfudun wa ma'sumun. Loh, apa dengan kalimah basyar lalu meninggalkan keismahannya? Tidak. Makanya ora iso dipadakno. Walaupun bagaimana yamsyuna fil aswaq tetap basyarun nabiyun, basyarun rasulun, wa basyarun ma'sumun. Niku tetep. Lah terus apa njaluk padha pripun? Lho niki lah. Niki hebatipun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lah niki lah. Maka perlunya kita mengetahui riwayat hidup bagaimana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ten Mesir niku kitab Maulud benten 300. Benten mriki sik paling gangsal utawa 6. Tiba Berjanji, Syaraful Anam, Azab, terus Simtud Duror. Ten Mesir kathah banget Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa terima kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maulud itu bagian daripada kita mengetahui sifat-sifat Rasulullah sehingga kita lebih jauh mengerti terima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wow, asmane Kanjeng Nabi dia angkat dijunjung dening Allah Taala, umate nggih sami walaupun ora padha. Coba kita mendapat penghormatan saking Allah Taala napa? Oh, surga keduren. Niki kula pribadi, kula ngomong dudu wong liya. Nyong niku nek ditundang Habib niku isin. Hati kula niku isin. Isine pripun? Nyong durung padha karo datuk-datuke nyong, eyang-eyange nyong. Isin. Napa malih terkadang saking demene pembawa acara Sohibul Fadilah, ya Allah, Kanjeng Nabi Sohibul Fadilah mboten kula, kecepretan minal fadilatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isin bukan berat, bukan enteng, tapi berat. Nah, kalau kita mau mendalami saking ayatil Quran, kita dipanggil dening Allah Ta'ala satu kehormatan apa? Ya ayyuhalladzina amanu, kehormatan saking Allah Ta'ala diparingaken datang panjenengan kita sami. Mestinya kita izin ketika dipanggil dening Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu. Wenten sing perintah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wenten malih dipanggil ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Loh, luar biasa dipanggil terus dihormati dening Allah Taala ya ayyuhalladzina amanu, ora dipanggil ya ayyuhan nas. Nah, ketika kita mendengar ayat min ayatil Quran ya ayyuhalladzina amanu, dingkluk ya Allah, ya Rabb matur nuwun Gusti, ning kula pengin dipun tetepake iman Islam kula. Isin. Bukan malah dipanggil ya ayyuhalladzina amanu degek. Lha niki kuwalik-walik. Lah, Apa matur nuwun kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Matur nuwun kita dahulu kepada Rasulullah, man lam yashkurillah, man lam yashkurinnas lam yashkurillah. Barang siapa tidak mengerti terima kasih kita kepada manusia, sama halnya kita tidak mengerti terima kasih datang Gusti. Nah, bagaimana cara kita meningkatkan terima kasih kita kepada Rasulullah selain kita dijadikan umat Islam oleh Allah Ta'ala, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Umat-umat terdahulu dahaga sekali ingin menjadi umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya mahabbah kita Sayyidah Fatimah radhiyallahu taala anha, bagian matur nuwun kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saking pundi? Ya kira-kira ini ngantuk beli wis jam 12 punjul. Sampane dereng kula ning rada nduwer. Lha niku. Di antawisipun napa? Sayyidah Fatimah. Perkawinan Sayyidah Fatimah sareng Sayyidina Ali bukan perkawinan sembarangan, amrun minal maulal azim. Sebelumnya Sayyidah Fatimah pernah dilamar oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dikira napa? Tapi Rasulullah mendel. Akhirnya Sayyidina Ali. Pikantuk Sayyidina Ali saking hasil perkawinan itu melahirkan putra gangsal. Niki sing ngomong anak putune Kanjeng Nabi putus niku ben melek niku. Siapa di antara putra-putri lima menika wau? Yang pertama panjenenganipun Sayyidina Hasan. Kaping kalih Sayyidina Husain. Kaping tiga Sayyidah Zainab. Kaping sekawan Sayyidah Ruqayyah. Kaping gangsal Sayyid Muhsin sing sih bayi. Sayyidah Zainab termasuk yang menyelamatkan Imam Ali Zainal Abidin bin Husaini Sibti nalika wonten Karbala. Lha niku. Sayyidina Hasan sinten? Eyangipun panjenenganipun Sultanul Auliya wal Arifin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Eyangipun Imamun Nasyadili, eyangipun Abdul Rahim, imamipun eyangipun panjenenganipun Sayyid Muhammad Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Al Jazuli dan Sayyid Ali Al-Hashimi Al-Kailani, Sayyid Ali bin Maimun Al-Maghribi, Al-Ulama Sayyid Muhammad Al-Fasih dan tokoh-tokoh Al-Maghribiyun khususiyahipun Al-Kubari minal Auliya niku min asbati dzurriyyah Sayyidina Hasan Siddiq. Dzurriyyah saking Sayyidina Husain Al-Imam Ali Zainal Abidin. Beb napa niku mboten Itsna Asyariyah Muhammadil Bakir wa Ja'far Shadiq. Nggih monggo-monggo mawon badhe Itsna Asyariyah. Kula nek ngarani Imam Itsna Asyariyah ala aqidati ahli sunnah wal jamaah. Makna Syiah pada waktu itu adalah pendukung, bukan madhab. Kalau Imam Ali membuat madhab, Imam Ali ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Nek Imam Ali gawe madhab, pintune malah sempit. Wong Madinatul Ilmi Kanjeng Nabi wa aliyu babuha kok malah dipersempit. Pun keseliru. Niku pendukung-pendukung masalah zaman khilafah Imam Ali bin Abi Thalib karena direbut yang bukan haknya, pantas anak putune mempertahankan, itu disebut pendukung bukan madhaban. Asyiah Kanjeng Nabi nate ndawuhaken ning aja salah paham iki. Ampun salah. Awal man dakhalal jannah ana wa Fatimata wa Ali wal Hasan wal Husain wa ashabi an yamini ngantos wa syiati pengikut nyong maksudnya pengikutku wa syiati min khalfi. Dadi syiah niku makna balaghah. Ya niku ampun salah paham. Berbeda dengan madhab, saya tidak berbicara madhab, tapi saya berbicara makna Syiah adalah makna pendukung Imam Ali bin Abi Thalib. Wajar Imam Ali Zainal Abidin Muhammadil Bakir Anak cucunya aja tinggal alat. Bagaimana cara menghabiskan para habaib? Tuding Syiah. Nanti tidak lama NU juga jadi sasaran, NU juga Syiah. Karena apa? Maulud dari orang Syiah, tahlil orang Syiah. Begitu cara menghancurkan Ahli Sunnah wal Jamaah. Lho niku. Wis Habib dipecah belah antar Habib sing sunnah karo Syiah, mengko sing sunnah dibenturake karo NU, NU ne ben benci karo Syiah, ben benci karo Habaib. Habaib diobok-obok ben benci karo NU ne. Nikilah hadza zaman. Hadza zaman. Hati-hati kula ngomong. Jangan mudah terpengaruh oleh hoak-hoak. Ujungnya napa? Kalau NU sudah bisa digoyahkan, NU bisa dihancurkan, itulah kerapuhan NKRI. Karena kekuatan sekarang di samping pemerintah tinggal tiga. Al ulama, TNI, Pol. Loh, dikira apa? Polri, TNI, bagian putra putri ulama. Jangan dipisah-pisahkan. Itu lahir dari para tokoh agama, khususnya al-ulama al-Islam al-muslimun. Wajar wenten oknumipun, tapi jangan dijadikan alat untuk mengurangi kepercayaan kita kepada Polri, kepercayaan kita kepada TNI, sehingga kewibawaan merosot-merosot. Kalau sudah merosot, hukum tidak bisa diatur, sing ngono sak uteke dhewe, sak karepe dhewe. Itulah yang paling membahayakan, akibatnya ketahanan nasional gayah. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab yang keras. Ngoten niku. Paham nggih? Paham? Ya. Lah niku lah. Sayyidina Hasan wal Husain, Sayyidina Husain melahirkan Imam Ali Zainal Abidin, Imam Ali Zainal Abidin Imam Muhammadil Bakir, Muhammadil Bakir Imam Ja'far Shadiq, Imam Ja'far Shadiq melahirkan Imam Ali Al-Uraidi, Imam Ali Al-Uraidi melahirkan Imam Muhammadin Naqib, Imam Muhammadin Naqib melahirkan Imam Isa An-Naqib, Imam Isa An-Naqib melahirkan Imam Ahmad Al-Muhajir, Imam Ahmad Al-Muhajir melahirkan Imam Al Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Ubaidillah melahirkan Imam Alwi bin Ubaidillah. Alwi bin Ubaidillah melahirkan Muhammad bin Alwi. Muhammad bin Alwi melahirkan Imam Alwi bin Muhammad bin Alwi. Imam Alwi melahirkan ketika itu salam, Assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, dijawab oleh datuknya, alaikassalam ya syekh, alaikassalam ya waladi. Man huwa? Al-Imam Ali Khalid Qasam. Imam Ali Khalid Qasam melahirkan siapa? Al-Imam Muhammad Said Marbat. Ibunya Al-Imam Muhammad Said Marbat sinten? Muhammad Said Marbat Fatimah binti Ali bin Muhammad bin Jadid bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Dari para a'immah tadi, Said Muhammad Sahibul Marbat melahirkan Al-Imam Alwi Al-Malfaqih yang meninggal pada tahun 613 Hijriah. Beliau melahirkan siapa? Al-Imam Amir Abdul Malik niku sing pertama kali masuk ke India di Nasr Abad. Pernikahan terjadi dengan putri Nasr Abad, melahirkan Al-Imam Abdullah yang terkenal Udmatul Khan. Itu Khan itu banyak. Khan itu gelar di sana banyak sekali. Rajesh Khanna, Rajesh Khan. Terus penyanyi lagi apa? Kan itu kalau di sana disebutkan kan. Jadi tidak semua kan habaib itu tidak. Jangan salah paham. Mengapa melalui jalan India dahulu? Nikilah hebatipun. Kok ora langsung Timur Tengah? Tidak. Karena di situ ada dua sumber agama yang kuat, Buddha dan Hindu. Wali Sembilan mempunyai konsep supaya tidak benturan, karena Islam rahmatan lil alamin. Bagaimana membuat adaptasi sehingga pada waktu beliau masuk ke Indonesia damai, amanan, saliman, luar biasa. Konsep ini yang luar biasa, manajemen yang begitu rapi yang luar biasa. Yang ahli teknik sipil, yang ahli pembangunan, yang ahli keairan, yang ahli pertanian, yang ahli kedokteran, yang ahli ekonomi. Ketika beliau-beliau masuk ke daerah-daerah yang ada di Indonesia ini, malah apa? Membuat makmur kerajaan-kerajaan pada waktu itu, yang di Majapahit, di Pejajaran, bukan malah benturan. Lha niku hebate. Justru di zaman Gajah Mada luar biasa. Sing ora kenal Patih Gajah Mada siapa? Oh, hebat sekali. Ketika Singosari diserang oleh Kublai Khan, akhirnya trimo kalian Singosari, Raden Wijaya serang dhisik Ndoho, nanti baru upeti tak bayar. Karena dituntut upeti, yoh diserang Raden Wijaya dengan pasukannya, menyerang dari belakang, jebret, akhirnya Kublai Khan sak tentarane 70 kapal kocar kacir. Maka berdirilah Majapahit Raden Wijaya sampai ke bawah ning zaman Hayam Wuruk, patihnya yang terkenal Gajah Mada, membuat sumpah palapa luar biasa. Kuasai Nusantara mulai Sri Lanka sampai Indochina, begitu hebatnya. Dengan kata lain, ojo nyoba-nyoba Indonesia, kon nembe mlebu ning Singosari, nyong yeh tekan sing apa Sri Lanka nganti Indochina, ora tanggung-tanggung kekuatan tentara Indonesia pada waktu itu luar biasa. Maka TNI Indonesia, Polri Indonesia jangan main-main, diperhitungkan oleh dunia luar. Bangga mboten jenengan? Tutupi nek bangga ana kesalahan oknum satu saja kok melu ngomong. Tutupi apapun, TNI Polri adalah anak-anak rakyat, anak bangsa, anak putra-putri para ulama, anak putra-putri dari semua tokoh agama. Loh, gitu. Bener? Lah ngoten no. Aja malah mbumboni. Lah niku nek mbumboni malah niku peluang kangge tiyang sing badhe ngancurake Indo. Alo temen nyebut Indonesia kantep. Indo. Lah kaya kuwe. Ya. Lah niku. Lah dari Wali 9 kula terusake luar biasa. Zaman jayanya Pasai. Zaman jayanya Aceh. Begitu peranan min ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang beliau-beliau masuk sing ahli pertanian, ahli ekonomi, bagaimana cara menyejahterakan, bagaimana memasukkan income pada waktu itu di zaman Majapahit kuno ataupun di zaman Pejajaran kuno, beliau ikut andil besar bagaimana memakmurkan. Akhirnya mendapatkan perlindungan oleh Patih Gajah Mada, diberi tanah seluas Tuban, ada yang diberi luas sampai tekan Ampel Dento, ada yang diberi luas sampai Trowulan, Troloyo Trowulan. Itu luar biasa. Karena apa? Membawa rahmatan. Loh hebat niku pejuang-pejuang kita dari dulu luar biasa. Tapi ternyata tidak lama kerantan yang ditanamkan oleh para beliau ada goyah ribut sendiri dalam negeri. Bagaimana cara menghancurkan Aceh, bagaimana cara menghancurkan Pasai, sampai tekan Malaka digembosi dari dalam. Akhirnya pada tahun 1511 Masehi Malaka jatuh ke tangan Portugis. Kenapa semonten kekuatan ini, tempat penyebaran Islam yang luar biasa selesai. Palembang begitu kewat luar biasa selesai. Banten hebat zaman Rafiuddin selesai. Sampai tekan mana lain-lainnya selesai. Demak yang terakhir selesai. Bubar Pangeran Trenggoro sedo, tinggal anak putune rebutan kursi. Akhirnya pembusukan dari dalam tumbuh, akhirnya memberikan peluang masuk untuk mecah belah Demak. Akhirnya penerus Demak tidak ada, terpaksa Sunan Kalijogo harus membangkitkan mana Pajang terpilihnya. Joko Tingkir untuk umarok pada waktu itu. Untung wenten sebab Kanjeng Sunan Kalijogo, Sunan Giri, Sunan Kudus dan Sunan Gunung Jati. Luar biasa perjuangan ulama-ulama kita. Melek mugane ben weruh sejarah. Oh, aja muni mantuk-mantuk mawon. Sejarah sakniki disunati. Nah. Mangke dangu-dangu jenengan ora weruh perjuangan merah putih. Lho ngoten. Temurun ke bawah terus para ulama berjuang. Satu sisi bagaimana mensyiarkan Islam, tapi satu sisi harus menghalau penjajah. Ngantos dan zaman Sultan Agung, walaupun gagal dua kali, tapi pembentukan satrio-satrio Indonesia tidak pernah padam. Satrio-satrio minal ulama illah tidak pernah redup. Bangkit terus bangkit sampai lahirlah Diponegoro, lahirlah Sentot Prawiro Dirjo, lahirlah Cik Ditiro, Tengku Umar, Kiai Mojo dan lain sebagainya. Tidak kalah juga muncullah Ibu Kartini, Cut Nyak Dien, Cut Mutiah dan lain-lain tokoh-tokoh. Siapa beliau? Tidak terlepas ulama min ulama illah. Lahir terus. Walaupun secara fisik ada yang dibuang, tapi tidak pernah membuang kesatriannya, menumbuhkan satrio-satrio Indonesia sampai diteruskan oleh Pak Karno, Jenderal Sudirman, sampai seterusnya dan seterusnya sampai sekarang ini. Bagaimana menegakkan kembali dengan segala cara yang positif, bukan yang negatif. Jenengan cara sakniki, cara masakan makanan sudah di meja, tinggal ngemplok. Apa terima kasih sampean kalian para beliau? Terima kasih kita kepada para beliau-beliau yang mensyiarkan Islam, yang memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah dan kebodohan. Apa terima kasih kita kepada para beliau? Sehingga sebagian oknum-oknum membuat kecewa para beliau sudah di dalam baka, di dalam kuburnya. Wong sementen niku kula tak takon. Mungkin yang menangi 1945 kena dihitung. Mungkin masih kecil atau baru dewasa. Pernah panjenengan kita sami membawa bambu runcing, aja bedil, nek bedil medeni. Ora biasa bedil kon bedil repot. Sing diarah sikil oleh ndas. Ora biasa bedil. Ya niku. Bambu runcing mawon, manggul bambu runcing. Pernah? Sampun paling dalam karnaval. Manggu merah putih, mau sarung, bambu runcing, mriki conteng-conteng, ya nang karnaval, ya apik kanggo nginget-nginget perjuangan bangsa. Ning nek muni bedil rumiyin dur ngoten paling cepet mlayune. Tiarape paling cepet. Lho niku. Pun 1945 jenengan mboten menangi. 1947 menangi. Londo mlebet malih. Ya Allah. Kita masih berjuang luar biasa melawan penjajahan. Ditikam dari belakang, 3000 ulama disembelih. 48 peristiwa Madiun. Apakah itu fiktif? Apakah itu dongeng? Ditikam kita dari belakang. Tapi alhamdulillah pasukan kita diantaranya Siliwangi mengirimkan ke Madiun. Luar biasa sehingga untuk membebaskan pada waktu itu bukan ulama saja yang disembelih, tokoh-tokoh pejuang melek niku sadar perlu. Kalau kita mengingat sejarah-sejarah itu semuanya, insya Allah menjadi bangsa ini bangsa yang kokoh, tidak mudah dipecah belah. Allahumma gampang amini seru amin. Mengko napa mlayu dhisik. Lah niku lah. Dewi. Mboten cukup niku tok, muncul 51 1955 awal pemilu, padahal umat Islam pada waktu itu menang. Kiai masih komplit, tokoh-tokoh masih komplit, ning mendirikan kabinet vakum 8 bulan. Duh, dia ngomong napa? Sejarah ning ndi? Lah, kula tak takon, pada itu waktu semuanya jenengan ten pundi? Ten awang-awang napa pripun? Dan ten awang-awang. Sampai 65 mungkin sing menangi ya kula sing mesti alit to, Bib. Dereng semerep temen. Kula sudah umur 19 tahun. Tahun 65. Aku wis dadi Banser, Mas. Ketua Banser ranting Keputran itu kepalanya saya loh, ngeten niku. Makanya termasuk saksi sejarah. Tok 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 ini lah niku lah. Alhamdulillah, walaupun dengan susah payah akhirnya kita bisa menciptakan kemenangan. Ning kula tak takon, kemenangan kita lalui, apa yang kita bisa isi? Sejauh mana panjenengan kita sami mengisi kemerdekaan? Sejauh mana kita mengisi andil mengisi kemerdekaan? Jawab. Usrek mawon, ribut mawon. Kapan kita bisa membangun Indonesia subur makmur? Loh, semua ada. Lir kadya perawan yang luar biasa, sing seksi ayu malih, nek lanang ganteng, sing kedanan Indonesia niku akeh. Ning mencari kesempatan bisa mlebu niku kapan oknum-oknum itu? Bagaimana caranya? Pembusukan dari dalam dahulu supaya kita bisa masuk. Sadar nek pun ngoten jenengan. Jangan memberikan kesempatan yang demikian itu, memberikan kemudahan oknum-oknum manusia untuk masuk ke Indonesia. Sepindah malih kula takok, wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Buktikan kalau tidak. Lho, ngoten. Setuju? Ojo ngomong bae setuju. Lah niku lah. Malah kula salut wau, kula sing meneng ning Habib Muhammad Habsyi niki nakal. Si enak-enake dipedhot dumne Habib Umar teko. Waduh. Padahal niku saya asik-asik ini nerangake. Lah niku. Alhamdulillah Habib Umar saged nerusake. Blong kula niku lega. Nek kula niki mung hanya bumbu masak. Lah niki lah. Niki ngingetke kangge panjenengan kita sami ben tambah meningkatkan rasa handarbeni memiliki kepada republik ini. Lerak ngaten nggih? Mestine kudu ngoten. Lha ngoten, jiwa itu tumbuh niku perintah agama. Lah perintah agama ning ndi, Bib? Hubbul wathon minal iman. Lho, kula tak takon. Allah Ta'ala menciptakan bumi terhampar, terpecah-pecah, sing dadi negara Cina, negara Arab, India, Pakistan, macam-macam hingga negara Indonesia niku sing damel sinten? Diparingake kangge sinten? Setiap bangsa masing-masing sing kebagian, sing tanah Cina, Cina, Londo, Londo, Bombay sing kek Yapan, cek Cina, Londo, Tuan, Bombay sing kek Yapan. Kebagian. Ah, kita orang Jawa, orang Indonesia. Dados pulau-pulau Indonesia niku bagian saking pembagian Gusti Allah diparingake bangsa Indo. Iman boten? Iman boten? Hubbul wathon minal. Loh, titi hubbul wathon sembarangan. Kok mengadakan tidak? Lah niku. Temrikilah kita wajib dikira napa sih? Lah saking mekaten, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita lihat bagaimana para pejuang-pejuang al-muslimun yang luar biasa ini. Kangge kita sedaya untuk mengajak kita cinta bang, cinta agama, cinta bangsa, cinta tanah air yang luar biasa. Nek niki pun melekat kepada hati kita masing-masing, ya Allah, sing arane cinta NKRI niku bukan hanya mulai Sabang sampai Maroke, tidak. Tapi termasuk apa yang ada di dalam bumi pertiwi ini. Walaupun itu rumput kering, aja maning sing teles. Karena di bumi Indonesia adalah milik kami. Walaupun sebutir pasir itu ada di bumi Indonesia adalah milik itu. Loh niku ngoten. Bukan sekadar dengan bena Maroke Sabang sampai Maroke, sampai tekan wit-witane melu terhormat karena apa? Kita merasa memiliki, merasa handar beni. Loh temriku lah. Indonesia strategis luar biasa. Makanya Wali Songo sampai wenten babur ru'yah niku ru'yatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, nyong ora pan ngarep ngurusi wong sing ora percaya. Sing angel tinggal angel temen. Wenten tiyang supeno ketemu Kanjeng Nabi, saderenge ketemu Kanjeng Nabi weruh lintang ambyar luar biasa. Terus takon kali, ya Rasulullah kula badhe mriki kok semerep. Al Imamul Arif Sayyid Arif niku sing ru'yah. Niku nopo ya Rasulullah? Dijawab dening Rasulullah napa? Besok anak putuku lan ulama-ulamaku sing paling akeh nang bumi nang ngisore garis khatulistiwa. Ternyata Indo. Lho napa mboten istimewa niku? Paham nggih? Lah saking mekaten ayo terakhir, ayo jaga keukhuwahan kita. Kita sudah banyak dicontoni dening para wali yang ada di Indonesia, dari mulai Sunan Ampel sampai Syarif Hidayatullah bisa membuat ekonomi kerakyatan. Wis sedo 400 tahun, 500 tahun. Cobi toko-toko nang iringane makame Sunan Ampel, Sunan Gunung Jati, Bonang dadi rame luar biasa. Lah kula mikir, lah iya wong ning jero kubur iso gawe ekonomi kerakyatan, kesejahteraan rakyat. Luar biasa. Dan di dalam kubur masih berdakwah. Cobi jenengan nek ziarah kubur ten Wali Songo langsung assalamualaikum ya daril qaumil mukminin, assalamualaikum ya ahlil kubur minal mukminin wal mukminat, atau salamullah ya sadah minar rahman ya syakum, ngoten mboten? Nggih ngoten kan? Tapi wonten mboten kira-kirane mlebu nang Sunan Ampel begitu linggih begadang mari begadang. Wonten mboten? Dan wonten. Pun sing lagu populer sakniki begitu linggih ya karo nyekeli pagere iki rejeki Sunan Ampel. Padang bulan padange kaya rino, wong sing weruh ngomong wis tau waras ki wong. Wis tau waras berarti isih lara. Nggih mboten? Kok bisa tekan kono sak rombongan afdhalu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah. Sing ngajar tauhid sing disirike. Sing siji rombongan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sing kono maca Quran, sing kono maca tasbih, kono maca selawat. Napa malih dengan Syarif Hidayatullah separuh non muslim, separuh muslim. Hebat. Para pewarisnya Kanjeng Nabi neng jero kubur pun masih bisa mempersatukan umat, masih bisa mempersatukan bangsa, padahal beliau sudah meninggal 400 tahun yang lalu. Ono sing menyani gedhi, sing liline dawa cindek, napa sing macam-macam. Lah sing rombongan kita kan daerah muslim, ono sing saking Jawa Barat, Banten, Palembang, alah lagune macam-macam. Ono sing ngebut, ono sing keras, ono sing ngantep, sing setunggal bisa dirasakna enak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing kene masjid maning rombongan rada adoh. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing ning mburi rombongan maneh. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing pucuk malih mriko rombongan sanes malih. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sing mriko subhanallah bihamdi subhanallah hil azim. Sing mriko maca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ora ana sing padu. Mboten wonten sing padu. Nggih. Sing wau lagune enak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rombongan niku sebelah mriku sak rombongan malih. Yeh, kok lamun dikira jantep-antep ae kowe ning dadane nyong rada sesek kowe. Wis tiru kok ditiru kare nyong bae kaya kowe. Ya enak, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kok si model tahlil illallah, la ilaha illallah. Seseknya. Lho aneh. Ki wong loro sik padu niku santai mawon sing bau rombongan sana. Illallah, la ilaha illallah. Mripate kalian mriku. Illallah, la ilaha illallah. Dipaido malih. Ki maning ngebut, jare sing ngebut, lah ora ngebut ya ora oleh akeh. Lho, sik setengah-tengah ngoten niku. Ya ora menten sing padu niku mboten menten. Tapi wonten sing kula nglucokake wonten tiyang gedhe dhuwur niku. Wis spekere dikempit meh ketutupan lengene mon pun ageng niku saking lemune. Ada-ada blai kita sing mimpin kiye ning kuping bisa pecah ki suarane gedhe. Angen-angene kula ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Pikirane nyong kados ngoten nggih. Wis tak deleng nabae. Bareng wis ngadeg kono speaker dipasang. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad. Lho ora sembodo karo awake. Awake gedhe-gedhe dhuwur kaya ngoten ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Al-Fatihah. Ya mumet kaya niku kula tak pikir, kula tak deleng kaya ajib temen ki wong. Lah niku macem-macem tiang ziarah wonten makamipun Wali Songo. Tapi sing baku niku setunggal isin. Mengapa isin? Lah wong mati iso mempersatukan umat. Wong mati masih bisa mempersatukan, membuat ekonomi rakyat dan sebagainya dan sebagainya dan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.